Rồi qua phun tới đâu. Thế. Là nó Ghiền. Cái chỗ nó quỷ à. Mà. Wah, nyapa aku. Parah orang. Ini. Kume waktu jalan nyapa. Mungkin aku njupuk peda, bagamu ibu setrum kok wayahe. Oke, susu lho iki. Ya berarti yang dipek cah loro to, yang gelem to ya aku. Oh, berarti strom carry kuwi. Ayo. Iki terus piye? Lho to iwak kaya ngene lho. Tangi dunyane Padang. Mulih Padang. Tangi Padang. Apa nih di sini? Masuk lilitan saka gorila sakte nih. Wah. Kayak global minyak rem. Rantai, gear, set mau cangkem kabeh. Mambu jane sing diombe apa to? Setambul ngawut. Campuri dedak barang. Go. Ngimpu anak-anak ae. Tapi nang ndi ya aku nanti kanca. Motor ya mek. Nenekan. Jal. Lawangku. Kok makut sampai ngomong. Iya ada kunci. Inilah junjung. Nyapa nah iki motor jan. Bah. Gawe ra mesti seminggu pisan ya amoh. Ngene. Dina ada satu lho piye? Kowe ndak trimo ya? Dina ra trimone. Kalau piye iki? Satu wes piye? Unlimited ora? Yo unlimited no sak lawase. Ngono yo. Sampai raimu yo aku di jalan. Oke. Yo wes. Jual ya rasanya. Wah motor mau Kakas apa toh? Apa toh kayak? Cilik-cilik kemeriak bukti tanggane. Dihapusnya kan dandani motorku diopai rokok. Belum ra yo? Belum lah. Aku yo. Yo. Tolongnya dandani motorku. Hei. Cepat lah aku. Apa? Kok enggak tahu ya. Aranja dari ini tuh. Wes bos. Wes, Mari ya. ya sesuk tandang neh ya. Oke siap. Sing Bayaran iki. Jono. Ya. Wes sampeyan iki tok. Wes kurangane sesuk no esuk dinyang. Yo wis no suwun ya. Yo. Tak bablas. Yo. Duh Allah. Sing penting tandang ngene iki asline oleh duwe. Daripada turu ning omah. Duh. Kok pakan lah. Batang apa neh iki? Kok yo ero ya ning kene. Apa celak-celuk? Piye? Nyandi? Golek pakan. Jaluk rokok ya aku. Jaluk rokok. Lah piye? Tuku to, Bos, Bos. Lah yo, utang sih tapi.
Ra ndek dhuwit. Ono yo. Kowe gelem e? Hah? Gelem apa ora? Gelem. Rokok. Hmm. Tapi melaku sik. Ngapa nah iki? Golek makan. Gelem ora? Lah ndi jaringmu? Nyapa nggak jaring? Ya golek pakan pada umumnya ciduk. Dadak ngejaring nyapa? Lah terus nggih apa lek jaring? Doa bre kenek. Doa, doa. Ngene metu dhewe lho. Kok sak metu dhewe? Ngeyel. Yo wis to mel aku yo. Yo. Engko tak wear rokok. Aman, udah aku tuh lek. Heeh. Piye? Anu. Wis dandane motorku ora? Apa montore? Ora gelem muni jreng kok. Biasane cek jreng kok. Kejeng yo. Heeh. Kan udah disetel ben muni. Anune tak dol apa startere. Terus piye? Jejal benakno ben kena. Dongak iki. Dongak dadaan. Lah jejal ngokan. Lah terus piye lek ngungak? Oh iya. Sik anakne. Penjara ini iki. Pak Elektrik kok kentok. iki remote ilang marai. Akhirnya mau coba pahit iki. Mabuk kok. Gak wi. Benakno. Tradisional. Itu suwe iki. Ya rong dinonan paling. Ya punjul lah. Punjul 2 jam. Tas oleh ngono to. Tak soleh. Kondi? Apa postingan anu apa? Market template itu. Nah, ya. Wah, ini bulan lo tres iki mesti. Bulan lo tres bisa. Rodok paling. Lah wi las-lasan kok abetinku sing tak ditene pokok kenapa las-lasan berarti banter no. Banter ya. Beneke banter kok beneke. Ki piro lek mulai iki? Lah kula 3.500. Wah, ora dihapusi jane. Yo, full variasi iki. Wis Iki lho marai. Anu apa jenenge tulisane? Rembo lho marai. saman brembo. Oh. Nek rembo kan rembo enggane perang to. Iki lho senakane golek iki. Malaysia iki aduh iki. Oh. Mor Malaysia iki. Terus iki piye konekno? Malah direview. Oke lah. Ngokan jajal. Iki rumah saya kenapa tuh ya nyapa-nyapa? Oh, lah marai bolong lho. Wah. Iki opo iki? Opo wi? Seru jone. Wah, parah iki. Ini bener lek aman iki. Bener ya. Lek rodone aman kok tak gawe wirawiri ya. Bensine ngotor iki. Jajal. Iso yo. Wah, iki ngarune iki lek. Apa nih? Anu apa? Fire. Apian. Walah. Iki piye iki? Ndek iki nek karete barang ini iki wis Bisa setire iki cinta bisa. jalan onekno. Iki ora tak dibanter ya pokok muni lho. Jadi ya. Enteng temaan. Bisa iki. Oke. Wah, kita Muni ya jane ya. muni lo ngapusi. Speedy iki. Iki lho, YPCS lho. Yamaha starter. Walah sing charger cacah PCS sih ning Yo motor kuwi. iki to. Iki terbukti kan. Bukti iki. Pasti Ora tak gawe. kleru wis. Iki support to. Mosok Rosi tau gawe. YPCS. Yamaha YPCS lho. Cepat sekali. Cepat sekali. Ngono to. Mah ndak ngerti iki sama nih. Wis wah. Enggak kleru sampean tuh ngenekan iki. Rata numpak banter aku. Beneke pah kaya ngono awedi aku. Ikan totokan ngepot bah. Oke, Mang. Oh ae, Iya. tapi alon-alon lah sesuk lek minggu tak. Iki biasane minggu tak tuntun ae. Kaplan di motor wedi aku. Ya iki mengko penak no bisa. Mengko penak iki karo Iki iki senden ngono kae lho. Iki nggo berondo. Karo sing ha kuwi rondo. Nah, Sik to. Apa omahmu cedekene to? kene iki, Ora lho. kene iki. Piye. Nganu sapa jenenge Wakidi jarene mulai jarene nang omah ya oh ya. Wakidi. Kenal Wakidi? Wah aku Pak Like no. Tekono Wakidi kae kenal apa Berin apa ora Pak Like wis ming sitok iki. Wah, rupane padha karo Wakidi.
Lah iki sapa jenenge? Aku ya? Heeh. Aku gendut aku. Lah ora gendut belah no, teluk gendut apa? Aku padahal cah-cah aku main di pipa. Wah. Kilase lemu iki piye? Jalek pah aku. Lah sing awakmu sapa? Aku nyung lho. Wah. Aku mbiyen duwe bol lho yo an. Sopo? Biyen nih sing ngomong aku biyen nih Pak Mat kuwi iki. Alah, Mat saiki juragan sayur iki lho. Oh iya lor dalan. Ya genah no. Kuwi ngomong aku no biyen. Mosok to lek. Alah. Saiki Zaman seprono sprene aku lunga. Semule Pak Kidi semule keri to. Biyen karena aku. wah, ini paling wakidi meng Yo no. Genah no. Pernah piye genahe? Bapak lek Wakid kakange mbae piye? bapake Wakidi iki adikku. Oh, ada sampean yo. Heeh. Oh. Yo masku, Ding. Oh, ndingi aku bar cetok ya an karo sapa wakidi. Bar mulai tinggal bojone ngono. Lah Anake Wakidi warane sapa saiki? urane jumlah Bayu Pak Met kuwe. Bayu yo ning omah. Ngomah san. Wah, biyen aku lunga dhek melu lunga nyang kono endi? Endi? Ambon Pulau Mburu kono lho. Guru. Oh, Ora roh aku. Mburu maling. Duh, Mburu rondo. Ya. Jan, apa lho Lho, kowe iki? Wah, ora duwe opo ngimuku. Kok derat tenan iki. Iku yo postingan yo. Heeh. Yo, oke. Menang oleh. Tapi 3,5 larang kok murah. Wah, kemurahan pol lo. Rosi sendak wani. Biasane piro ngene? Tidak. Nganu produksi. Kabeh tak produksi. Biasane piro ngene iki? Biasane Biasanya 100 malah. 500 malah. Larang ngono. Larang bae. Mau tuku no wani piro weh? Yo nyewu lek. Iki motor irung pener kok. Ojo lah sewu, aku ngemin. Dandakne sik Kayak ngono iki. dikulakne apa jenenge? Sing kae lho. Kowe wis lek omah aku seradol tak dole. Oh, tak wakne. Kowe mung turut kali bareng arep nyapo. Iwak. Liwak. Boleh ra ada. Lali ra nggo. Instrumen ilang kok. Tak iki mau. Tas nek Musane musibah. ilang Oh, mau. ilang nek musibah. Dek roh iwak ya bantal. Jan dawat ngomong iwak ae. Betul gak? Cilik nah. Tapi ra apa sarapan. Ora apa-apa. Yus. Iki mung wis muni ya berarti ya. Mau wis aman iki. Ya wis. Filtere mau leng. Terus suwun no. Aerodinamis. Oh, sirkulasi ergonomisnya terganggu memang, wis aman. Wis berarti iki wis gak amis. Enggak wis. Wis ora, wis kena ilang wis. Ya. Wis tutuk nolekmu dolanan, engko opahe gampang kok tak susul nerono, tak golekne rokok sik. Ya, Tenang. Tenang. Genah to? Heeh. Ning kono to? wis pandai. Ya, engko lek arep diusir wong ngomong. Aku kokonane Lek Rin, jenengku Bren jenengku. Bren yo. Heeh. Lek Ren. Kowe Rin. Oh, dikongkon Lek Rin renek samane ngusir. Lek Rin. Heeh. Oh, nggih. Selek Rin ono genah kabeh kan. Ya. Wis tutupno nang golek wae, tak golekne rokok sik. Oke. Pak susul nerono. Oke, tak ngono sik. Ya. Sik yo. Ya. Turunan sawahnya apa? Turun sawah. Gondol demet lho, Bos. Piro iki? Piro? Rolas iki. Telu. Iya toh. Sitok ngesor, Mas. Punya to Pak Mat nang kene? Mantep. Panas. Wes soteng turah turu. Urek karo bojomu ya? Nyapa? Dhewe mok kayane Madian. Ya apa ya? Mak nafkahi batin tok apa? Bem, jak ae. Ayo, Mana kowe? info no. Golek pakan. Keuangan pencairan iki. Sangoni engko. Yo. Semangat.
Yo. Ya apa lho iki? Semua aku sing gelis to ngantuk yo melu. Ayo. Pakan. Aku lho. Kae Rena piye? Gak yo wis adan ngasar ade wae salat lho iki. Ayo, pakane Rena. Mulai yo. Gak wedhusku barang piye? Didol ae no nyapa. Susah-susah. Oh yo kok Terus iki pitunge piye iki? aku ora mau opahe no malian wis golek pakan. Apa-apa, urung sidok. Yo, Gak wektu lho iki. ra ketang piye ngono lho aku wis mlayu menggeh-menggeh kok. Opane to. Yo. Pak Mat mesakne lho digugah kaget tok. Nyo. Apa ya langite ngasari? Yo. Dom yo. Sing ngene iki lek ngedom piye wong batike loro iki. Yo kowe yo entek wae. Waduh, Wis demen ora urus. wis iki genahe piye mak rokok apa tak rokok? Rupane cewau. Kok ora endi? Piye? Jane piye mulai? Mulai no. Kae ngamuk wis mulai yo. Nah, nonton lekat sebelumnya dan ora kena enah ontar ya. Kene to. Ramune nah. Wes, norno nah. Kancane celuk sik, matane kono tinggal. Sandalane yo. Nyo. Kene. Ku piye-piye. Ramune tak nggih mulang nonton bar tuku rokok jan. Gelau. Wah, iki parah iki lek insan. Larang-larang ramune. Parah insan. Masuk parah. Wah, yo iki. Parah iki guys. Akumulatormu kena iki. Ndak muni inti marai. Inti. Ngene lho, Bagian inti. umpama aku wis kan wirawiri wong tuwek kan wirawiri ya kesel to. Heeh. Umpama kowe sing nom dandakne no piye ya wis tak opahi engko. Pokoke genah pira-pirane ngono lho maksudku. Dibutuh napa? Kira-kira berang dino marine? Wah, iki gelis mek iki ya. Gelis nih ya. Satu hari jadi. Asli? Asli. Marai arep tak nyepakne anu lho apa jenenge? Son Sino arep Ramadan lho. Halus style. Oh. Panggil. Oh, aman. Kapan? Arep sesuk ya orang minggu ngkas kan wis mulai aktif to anu Son Sinem. Masyarakat wis Poso ya. heeh no. Ibadah anu wis gowono nek ora apa-apa. Engko tapi aku njaluk nota sing genah. Iya. Notane kudu tok bengkel resmi lho ya. Yo. Nggih, siap. Bang, siap. Lek. Maaf sih wong tuwek. Wis pun tak gosek ya. Yo. Iki iki. Nah piye wis Ngerebek. garasine mek sakmene kok. Wes, nah. Gosek ya. Yo. Tenan pura tak cilik-ciliki. Wong tuwa mek diopas sapusan ngerti digawa-gawa. Genteke pira ora ndek duit. Gel. Lucu, mau tak ngan mek kini to tak kendoni to. Lucu enggak? Kena gede. Tuh. Ya.